Presani ya. Hari kayo, kusik nek apik ya matur apik, nek elek ya muni matur apik. Mot. Nek nganti elek rasa bayar wae. Sing kate wis ngiji paribasane. Wis baru harga. Sing cetok nanggap 3 kali gratis 1 kali ngono wae. Tegas sisan nek tindak kulino. Ayo ya, mari. Ya ya, oh ayo. Mbak Santi Purnomo Sidi senengnya nih berubah-berubah seneng ya ye ini yang penarin jarkep barang jarkep ya oke ya he ha ya ini pasti gro burak ini ye Ya.